Subscribe channel KIS TV sekarang juga ya, dan klik lonceng biar nggak ketinggalan update video terkininya KIS TV. أنت الذي أشرقت في
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain. Qaula rabbi sholli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang tansah dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun para bapak kiai, para ibu nyai, para alim ulama. Ingkang tansah sinuyutan dening para santri ingkang satuhu luhur budi. Dumateng panjenenganipun wabil khusus keluargane Bapak Budi Karyanto ingkang fa insyaallah tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al-Mukarram panjenenganipun Bapak Kiai Hadi Mustofa SPDI saking Blitar ingkang kinurmatan lan ugi ingkang tansah kita ajeng-ajeng pituah-pituahipun menika mangke. Sumrahipun dumateng sagunging para tamu kagung sawutri inggih baryagung terah ingkang ngambek berbudi tarmosa ingkang satu musim tersono. Sagunging para lenggah ingkang winantu ing pakrumatan satrinipun reruncening adicara ingkang kagem menika mangke badhe kalampahan langkung rumiyin. Sumangga panjenengan sami kula dherekaken manunggu puja. Pimamuji syukur kunjuk wonten ngarsa Gusti kang Maha Kawasa nggih Allah Subhanahu wa taala. Abu bilih rencaning adicara kaliyan menika sepisah pambuka ingkang monggo kali. Wawasan ayat suci Al-Qur'an kalajengaken pambagyo harjo minangka sulisarira saking keluargane Bapak Budi Karyanto. Kemudian dene ngaji adicara ingkang angka sekawan inggih menika wedaring pangaosan inggih menika mawito kasana ingkang badhe dipunaturaken kalian panjenenganipun Bapak Hadi Mustofa SPDI saking Blitar. Kalajengaken menika mangke adicara doa minangka panutup ing adicara inggih walimatul tasyakuran
ramah tamah ingkang badhe katindakaken panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng rawuh. Jangan lupa dong ya, makanya nama pilih rorojan yang adicoro, adicoro gemang sholawat, soho pengawasan ingkalingan menikah pramilikan, kan dimenikah semoga kita bikin sesarengan adicoro ing dalu menikah ing pangajap mugi-mugi adicoro sholawat soho pengawasan ing dalu menikah pikantuk ridhanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Semoga panjang sami kula suwun hambuka wonten ing ati jero kanthi waosan umul Quran sesarengan. Lirito isofati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saulillahi laul Fatihah. Alhamdulillah. Pamedhari kalam wahyu ilahi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an kasuwun kanisaken dhumateng panjenenganipun Al Ustaz Yasin sasana wicara kasmadaken. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
Subscribe channel KSTV sekarang juga ya, dan klik lonceng biar nggak ketinggalan update video terkininya KSTV.